sirap saking kersaning ingsun kawin kang cinawe kinarya resminen kita ginaron suarane kanda
sinegep Sekar Jaya Pitana Sekar panengoneng jantur negari pundhita ingkang kinarya para waning kawi namung anyaryosaken wonten ing negari Diwarawati yen Diwarawaka kinarya para waning wah eka adidasa para Mindara Rada kaping sasra sato bakwana umah tegesing wadah adilinwe dasa sepala parwa kawitan minder mubeng sasra sewu bakwana jagat sakta pitu nadyanto mubeng ora pramondita ngupaya satus boten badhe angsal kaping kalih nadyanto jangkepa sewu boten badhe angsal kaping sedasa mila patut menggah kangge paritani cariyos wukir pasir woh benawi wukir tegesing gunung pasir arane wedi woh rawa benawi benawan pratandha yekti menawi wonten ing negari Diwarawati satunggaling negara ingkang ngungkurna tanah pagunungan ngengenaken tanah pasabinan ngiringna pelayaran ndhedepi bandaran agung angresi angsal siti pasir padununganing kita dasa lebet panjang ngapunjung ana lir dawa kocapane ponjong luhur kawibawane ngantos kaluka saking ing manca negari mila den wastani negara ingkang gemah ripah kerta tentrem turya uga raharja menapa to kinarya tandha lamun negara iku reja para among tani sami anggoning Narakisma tegese wong tani ingkang sami ngolah bumi sami den popok-popok sami rinapuk rabuk kacondongaken dening alirane banyu pamrih aja nganti ana kedaden sipate manungsa ingkang ngantos kekurangan sandang utawa pangan senadyan to ingon-ingona konang raja kaya bebek ayam lembu meso wancina jam setengahan sore konang raja kaya mlebet dhateng ing kandhange ketingal sewang-sewang napa malih bab kampenane nang kuda kriya ngundhaki Sang Hyang Gredi Wamatri jantak kula bakula beting bakula roning pisan paribasane dodolo godhong sak suwek kayuning sak cuklek menawa ana ing negara Diwarawati ya sampe sandang kelawan pangan Jakarta nggoning ngingoni sikep kelawan rabine senadyan to bebakulan saka liya praja menawa diaga kata kauntungane mboten kersa wangsul dhateng ing negara sami beboyong sanak kadang permini sami to karo sedaya sami tindak
pon Diwarawanti negari ana Prajaka Suradenawa rambat maning pawaga Pramestini Widodari ana katon hendang ing piyayi wadon ana paraping pandita samoning raja Santa paringana anama gancang paringana jejuluk sinten to ingkang maos murdeng alam ing negari Diwarawati wanang kajolakaken dening Sang Prabu Sri Nalendra Bathara Kresna asman Ya Sang Prabu Harimurti Ya Sang Prabu Padmanaba Ya Sang Prabu Kesawa Ya Danardana Ya Damar Bawana Ya Sang Prabu Narayana Sri Nalendra Bathara Kresna Bathara menika dewa Kres menika tegesing landhep La menika weni pramila satunggaling manungsa ingkang handarbeni Ludira dandang Ludira menika tegesing getih dandang menika ireng menawi kabib ibarataken ayam-ayam cemani kengang kanggo srana sranane perang Baratayuda Jaya binangun Sang Prabu Padmanaba duk rikala semana tasih Narayana tau meguru dhateng Resi Begawan Padmanaba menawi pinapiyambake kapinujon Triwikrama Budya kala mercu gedene sak diri suta dasa satunggaling Nalendra ingkang berbudi bawa laksana ambeking angkara merta nindakna sarita dharma hita sang semora papan kasutapan mersudi dhateng ing reng tata krama senadyanto Sang Prabu tumindaka adil ngamuk ceranane wis siasat tanatos ambau kapine warga Sentana menawi gadah klepatan tanpa wegah-wegih anggoning Amidana tur nindakna dana denda sama beda ladene wonten ing ngandhaping Sang Prabu Sri Nalendra Bathara Kresna menika Atmaja dalan ingkang dedonong ana ing kasatren Parang Garuda pinaringan asma Raden Harya Jaya Sangga asmane ya Raden Wisnubrata la dening kang pinarak monggeng ngarsa menika Senopati wonten ing negari Diwarawati pinaringan asma Harya Singa Mulang Jaya ya Raden Harya Secaki ya Bima Kunting asmane la dene wonten pangkering Sang Harya Secaki tamu mijil saking ing negari Mandura Gapernah Sudara Sepuh lan Sang Prabu Sri Nalendra Bathara Kresna pinaringan asma Sang Prabu Baladewa asmane ya Sang Prabu Kakrasana la dene wonten pangkring ngandhapi Sang Prabu Kakrasana pepating praja ing negari Diwarawati
ingkang pinaringan asma Rakyana Patih Udawa asmani. Dadene wonten pangkring Sang Patih Udawa sedani para mantri bupati para nayaka praja sesewetan notok dhateng kandhang macan kidul notok dhateng ing kandhang gajah kanthi saking ing Mandarawa ngantos ketingal ngalambe sidang pramana boten wonten swantening menapa-napa namung midhanget oceng kukila ingkang samiya duduk-duduk wonten inggile Mandara sesarengan swantening Ibu Waranggana gegamelan lungkonanta menawi nalika kados ngaten ngelik-ngelik swantening Ibu Waranggana andamel asreping para nayaka praja ingkang samiya seda bancangit ban cepet madu ngantos ketingal ngalambe yana liyan antara rupa
somungkeng ngayo jagat sang yang binatara Dewaya Bathara andadekna bungah rasa penggali apa kang dadi darunane panggali mung neniti ambering pasewakan lan ora luput sumendang pinara sakto kang pinarek ana ing ngarsa ngarsane panjenenganing ingsun kaya dening Yayi Haryo Singa Mulang Jaya. Duh Mas dulur Budi apa yoga kanthi raharja adi anggon para sowan marmane ingsun ngaturi pambagi menyang ing jeneng para bagya sak pratara gumrawalan asta nira kocok tampa ing bocah ing grana
menembah mring Srinara pati monggeng ngayo inggih ingkang isinipun saderengipun rayi panjenengan matur ingkang isinipun rayi panjenengan dalem ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk katur wonten handhapipun pepodo kawula yo janji iya ndak trima kanthi lega legawane penggalih ora liwat dik pangestune panjenengan ingsun enggal tanpa nono merawal nanggem tan menampi kula cadhong tangan kula kekalih kawulingga werdaya kabat pak wonten bocahipun rekmo kula mijil saking Ratna Kumala Remo sayuta lokotipun kolang kaling getih ana handaking ana sumerambau dhateng dasar Ponorogo handadosaken jimatipun rayi panjenengan dalem gesang wonten nah ayuh ngreca padha ingkang sini Dewa Jagat Sang Hyang Binathara Dewa Bathara iya Dek iya Arya Sakwatara ya Yayi pun kakang sedya paring pambagi menyang esutaning ingsun wone nggih kakang Nalendra sampun dadosaken rekuh perkewuh menapa-napa ingkang isinipun duh putranipun bapa Jayasamba apa yoga kanthi raharja anggonira sebu pun bapa ngaturi pambagi menyang ing jeneng para bagya sapratamu kula ngono nggih Kanjeng Rama ingkang putra saderengipun matur Rama ingkang putra ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk kantur wonten handhapipun pepodo Kanjeng Rama iya nak iya ndak trima kanthi lega legawane penggalih ora liwat puja pangestunipun bapa enggal tanpa gumrawala gendal nanti Rama kula cadhong tangan kalih kamu linggo redaya kampet wonten pucakipun Rikma kula mijil saking ing Ratna Kumala Remo sayuta logotipun kolang kaling getih ana andhaging ana sumrambau dhateng dasar Ponorogo andadosaken jimatipun ingkang putra gesang wonten nah ayo ngreca padha Kanjeng Rama iya kula iya bisa maca areo yo nak yo pun bapa sedya maringi pambagi menyang ing Rama Prabu Baladewa duh Rama sampun dadosaken rekuh perkewuh menapa-napa lho duh Kakang Prabu Baladewa panjenengan rawuh wonten kraton Diwarawati kok lajeng boten paring cecara dhateng ingkang rayi duh Bapak Prabu umpami panjenengan dalem paring pawartos ingkang langkung-langkung kapara nyata perang rayi panjenengan dalem sedya ngetapaken saking para warga Sentana saking para prajurit sami asung pangurmatan dhateng Kakang Prabu Baladewa duh perang bagya saprapanipun Kakang Prabu Baladewa nyandring suwang sri kemeng karena kumukos
mongso jalma kadyandra mongso jalma hamcaho bonceng bang dode mula bukane pun kakang atos saka ing kraton Mandura nganti pratek ana ing sanjerone pendopo agung ing negara Diwarmati dene kananipun kakang de ora paring pawarta lan Adi Nalendra merga tak rasa-rasa kraton Diwarmati yoga kraton Mandura Baladewa ya Sri Nalendra Bathara Kresna. Apa betane, Ndek? Apa betane? Bola bokanipun Kakang ora paring pawarta kanane kanane Adi Nalendra. Duh, perang. Menawi mekaten inggih kanthi wilujeng. Rayi panjenengan ndal ngaturi pambagi Koko Prabu. Yo, tak trimo kanthi legawane begawe, Dek. Ora liwat kunjuk pangestunipun Kakang enggal tanpa nolong ya Dik ya. Duh perang sewu kapundi Koko Prabu. Lajeng wontenanipun kok anyala wedi panjenengan ndal menika. Menapa ingkang dados sabab kelawan musababipun perang? Mbok inggih kersa paring dawuh dhateng ingkang rayi menawi pepadukun anggadhahi sungkawa ngaten niku. Kene ya Dik ya. Sak temenipun Kakang Prapta ana ing negara Diwarmati. Pun Kakang nitih liman seta. Data ana marga dhe ana dalan kula dalan. Ana suwijining bocah telung perkara. Siji Jawa Ino. Tegese cacat mripat ora ketok. Sing kaping pindhone dhek cebol kepalang. Sing kaping telune lemper ana ing marga iki. Bareng pun Kakang liwat dadak kono, jagongan sakandhane dhewe Dik. Rembugan sing nyala wedi rembuganing bocah telung perkara. Bareng ngono pun Kakang paring dawuh, bocah telung perkara sing cala iki dalan aja jagongan ana ing dalan kuwi iki Prabu Baladewa Nalendra Gung saka ing kraton saka kraton Mandura setya sebok ana kanane dulurku Nalendra Sri Nalendra Bathara Kresna ana kraton Diwarmati lho Dik dadak kono mangisulan sakarepe dhewe mangsulane kaya ngene Adi. Nadyan to awakmu ratu ratu-ratumu dhewe. Kon dadi ratu dadi bol-bolmu dhewe apa tumon Dek kok mung apa tumon kon iki. Bareng ngono Dek. Tak rungok-rungokno sing lemper. Ya tak sumbang sak kancane dhewe. Aja mbok ino. Nadyan to aku lemper bisa ngelang-elang jagat ora semenit. Anggonku ngelang jagat cukup. Kanan lho apa tumon Dik apa tumon. Ana suwijining bocah lemper ngelang-elang jagat iku apa tumon kok ngono. Lah banjur siji iki ngono. Sing cara ino tegese bedak ora katok. Kuwi kok sumbang sak kancane. Aku senadyan toh cara ino. Aja kok ino. Aku yaiku ngetung lentang ora jangkep semenit. Bisa putus anggonku wetan. Lho apa tumon Dek ngono Dik. Nek gak wong sing sumangken kok mengguni. Nadyan to cebol kepalang ya kok mengkono Dik sumbang sak kancane. Nadyan to aku cebol kepalang. Aja konimo. Aku bisa gayuh ngangkoso. Njopok anane rembulan anane sangisor. Lho apa tumon Dik muni Dik.
bareng ngono minggir aja guyon sak kancangmu dhewe minggir ora krembengkel tak sosok dalan negara dongkang wadukmu apa ora ngerti aku Prabu Baladewa lajeng kados tak omong deh ndak sosok lan negara dadak ilang musna tanpa kelarapan jalma apa iku sing darani jempri prayangan ilu-ilu Banaspati apa iku deh duh Koko Prabu rayi panjenengan badhe matur dhateng Paduka inggih Karang ya kaya apa Gusti cebol kepalang kalian uta menapa dening lemper menika dewa kayangan Suralaya Koko Prabu lajeng panjenengan dalem menika dipun cobi Prabu Baladewa wat nglakoni sabar apa ora menika penggalih bocah tigang perkawis menika mira Koko Prabu panjenengan menika kepetang nyandang dosa ageng Koko Prabu maksude menawi nggadah dosa kalian dewa menawi panjenengan sampun wangsul dhateng alam langgeng Koko Prabu dipun gadang kalian pekul Sang Hyang Ginata Kawah Candra di muka kakang bonceng yen kono pun kakang wis digadang karo ratuning dewa ngrupakno Kawah Candra di muka apa ora kena ditebus nek dosa iku Dik Koko Prabu asmanipun dosa menika mboten kenging dipun tebus dosa menika asma dosa menika inggih tetep dosa Koko Prabu nanging wonten tetimbangan Kakang Prabu Baladewa saged mboten saged kecemplung wonten Kawah Candra di muka nanging wonten sarana perang saranane apa ku Dik kok ana sarana maksude kaya apa menawi Kakang Prabu gesang wonten Ayu Ngrecapada perang menapa saged panjenengan menika nglampahaken inggih menika sipating Gusti ingkang akarya jagat sipating Gusti akarya jagat iku apa Dik welas asih sesama samane gesang sapa sing gelem welas asih lan sesama urip bakal ditulungi karo sing urip menika seseratanipun para Jawata menika sepindhah lah dening kaping kalihipun perang kedah nglampahi kadodening Yayi Sinuwun Semiaji Nalendra wonten ing kraton Ngamarta lah yen kok ngono ya iso Dik pun Kakang Dik nglampahi nglakoni dening Yayi Semiaji yaiku dulure Ratu ing Ngamarta iso Dik pun Kakang ngaten inggih perang lampahipun Yayi Semiaji menika sabar nriman ing pepandhupunipun yang ngaten niku menawi wonten ingkang betahaken menapa kemawon boten pandang lan dulu boten nadyanto kados pundi menawi nyuwun kedah panjenengan paringi menapa saged yen kaya ngono iso Dik pun Kakang Dik ana wong ngemis tak paringi pun bloko iso pun Kakang iso menika sepindhah lah dening kaping angka kalih nyawanipun dipun suwun kaliyan tiyang sanes menapa saged niku iso Dik yen pun Kakang pantun ora dikotok ana ing Kawah Candra di muka ndak lakonane nyawanipun kanggen dijawab kali sapa wae tadi oh nggih syukur lah dene ingkang angka 3 Mbak Ayu Erowati menawi disuwun kalian jalma sanes menapa saged lah nek iku nek gak iso Dik pun Kakang Dik aja cacat di anane jalo derek
karo anane menungsa yang tak sosok manuk negara. Duh Koko Prabu. Menawi mekaten inggih boten saged barang. Menika tetimbanganipun dosa ngaten niku. Wis ben dosa tempo apa-apa. Matur pun Kakang, garwanipun Kakang ora dicarok ngono bloko. Ben pun Kakang dicemplung ana kapah candha ben tak lakonani. Oh nggih sampun. Kula aturi areh Koko Prabu. Ingkang Rai sedya nerusaken pawang rembag kalian Adi Haryo Singowulanjaya. Ya wis terusno anggonmu pawang sabda. Baton Pak Ayu para ora dijaluk ananing wong liya. Mbok rasane dilirik tak sosok karo nunggu sampun Koko Prabu sampun. Boyadi Yani Haryo. Mula bukaning yani para adoh panjenengan isun awi-awi bareng katon cedhak panjenengan juraken. Ora ana dik sing kewajiban nrimo dawuh saka ing marmaning isun mung kejaba kalan para. Boyani kaya prawan dik. Dina kelenggan. Apa beda karo anane dina sing kepungkur jajal natura ya. Dewa jagat Sang Hyang Binatara Dewaya Bathara nuwun inggih Gusti Dalem manawi Kakang Nalendra nuwun dipriksa dinten kelenggahan sakateng para mantri bupati ingkang sami sebo gegujengan sak rowang jejogetan sak kanca mertandaken menawi wonten gembiranipun mala mekaten nanging ingkang sinuwun kok lajeng wonten kosok wangsul ingkang dumawah wonten panjenengan dalem menawi paduka kapitujon neng kandha dene sela menawi paduka kapilujon mening kandha dene tirta degang perbantangan boten kersa hangandika menapa ingkang sinipun ingkang dados jamengipun penggalih nuwun kawula nuwun sandika dawuh dalem selera nengwa mendah rebape Gatun kaya mati mati ya nata agung ing negaring Dewarawati jejuluk Sang Prabu Sri Nalendra Bathara Kresna sinangku atur ira ingkang rayi Haryo Singomulanjaya jomblane panggalih pindha lata ketaru ing tirta liring rata gegodhongan ketaru ketendang dereta banyu jomblane panggalih kadha dening kayu apu ingkang ketempuh ombak ing pari ana teka sinumah kambang jroning ngala
menapa ta ingkang den rasa-rasa Sri Nalendra Bathara Kresna rinten kelawan dalem sampun wonten Trimadya Candra anggone ngraosaken wonten ing lebeting Nala menika. Lah dening Sinalendra Bathara Kresna sinare piyambake mlebet dhateng ing sanggar panglengan. Nanuwun dhateng Hyang Wasesa tunggal. Dangu sanso dangu. Ketika Dawana ingkang mengantar-antar smedya manjing dhateng ing lebeting kraton Diwarawati menika. Mila ewuh kaya kantenan Sri Nalendra Bathara Kresna menawi nasa tansaya krasa menawi kagega tansaya ngrangawi. Boten kersa dawuh teman dawuh kaya nahan sekar po arumamane ana netra kang cintara pucaknya karno karni tambah ira paningal ira suku loro kaki loro sambah asta suku netra tuwin karna wantak loro kang kinarya sengkalane Krasna madhemaken gajah ira warangga mungging nada Krasna sumping jaya mulya Dewa jagat sang Hyang Binathara Dewaya Bathara duh Adi Arya ora sesip pendak wawara matur menyang ing pun Kakang De pancen ya ana adi sing ndak rasa-rasa rina kelawan bengi mung nembe wae pun Kakang jengkar saka ing yaiku sanjroning sanggar Pamujabrata nenumpun lan yang darbi pasti dong-dongane dong kaya-kaya pun Kakang udiarana turu ya ora nendro diarana kok ora nendro ya kaya mengkono wong pun Kakang ya ora turu kok ana gegambaran kang rupakno geni kang gedhe banget geni sangkane saka wetan dadak kono tak pandeng manjing menyang ing sanjroning kraton nganti kaya-kaya rotoh menure gapura kraton Diwarawati ana apa Dik ana apa mbok menawa para bisa matur kahanane semono iki Dewa jagat Sang Hyang Binathara Dewaya Bathara menawi neniti bakal semanten ingkang sinuwun kok kados kadosa ingkang rayi inggih kasinggihan ngaten inggih Nyembreng Swang Sri
ndodro mangsa jalma kadya ndodro mangsa jalma mangko dhisik Dik Amir sewu ya Adi Amir sewu ya Dik pun Kakang Setya nyala-nyala rembug adi ngananipun Kakang adoh saka ing kraton Mandura nganti prating ana ing kraton Diwarawati. Siji gawe loro gawe pisan. Pun Kakang ngaturna widodha bareng wis ketok widodha teke sing slamet. Pun Kakang yoga katon bungah dulur slamet. Kaping pindhone Dik kaping pindhone. Pun Kakang njaluk tolong karo para ya Dik ya. Kraton di tengah. Kraton Diwarawati iki dina Dik pun Kakang turu ana ya Dik ya. Lantaran kok kraton Mandura kaya dening kesiku denda dedaning yang murbeng gesang. Ana begeblok Mayangkara. Kang sing manjing ana sanjroning kraton Mandura turu ngono Dik pun Kakang Adi. Duh Koko Prabu ingkang rayi tetulung dhateng panjenengan menika tetulung maksudipun menapa? Ngene ya Dik ya. Bareng pun Kakang muningani ana kraton Mandura kena coba-cobane dewa ana begeblok Mayangkara. Esuk loro, sore mati, sore loro bengi modar. Mula bukane Dik. Pun Kakang mlebu menyang ing sanggar Pamujabrata. Dadak oleh wangsiting para Jawata. Isa Mulya Jati winguni. Waton kono kudu ditumbali kang pusaka cakra. Lho apa tumon ngono Dik? Apa bisa mulya kanggo? Mula pun kanipun Kakang iku geragapan manjing ana sanjroning kraton Diwarawati. Pun Kakang nyilih ya Dik nyilih. Mengko ngiris mari tak balekno maneh ya Dik ya. Duh Koko Prabu, Koko Prabu. Dene panjenengan dalem niku kados simo sinebak manungsa sinebak simo luput gadharipun penggalih. Kok kados gugup. Dados wonten kraton Mandura menika kenging coba rencananipun para Jawata ngantos wonten begebluk Mayangkara. Panjenengan saged kraton panjenengan dan saged Mulya Jati winguni menawi dipun tumbali kan pusaka cakra ngaten Koko Prabu. Ya Dik, enggal Dik wis ndang wolong napa Kakang tak mangkat menyang ing kraton Mandura. Ben anane para kawula dasih ben slamet ora ana sing praktek rena sedinane nganti ping 7 ping 8 wis ora kena ditung kanan kuwi. Dereng ngantos maringaken pusaka cakra. Sampun kesaru gegering Tamtama Jaba. Ge kanca batur. Ana Jundaka kanca ana tamu kanca. Jajal piyaki mompong Gustimu ana ing pinangkiran. Tamu mijil saking ing negari Ngamarta. Dota-dotaning Ni Dewi Kunti nali Brata. Menapa dening Ni Dewi Arimbi anggone nduta putra dalem Raden Antasena manjing kaya loro-loro manjing kira Raden Antasena. Kanjeng Wa aja kaget Wa, aku anak Rika Antasena Wa ireng. Kanjeng Wa adi-adi ya nyata iki kok kaya-kaya ana duta adi wonenge kasih
Kanjeng wong. Aja rika kaget ya wae ya. Anak rika Antasena sing teko. Oh. Kaya putraku Antasena. Ya aku anak rika. Kanjeng wong Prabu Dewa. Anak rika Antasena Kanjeng wong. Ya kepenakmu engko diseko ya Mas ya. Ya Kanjeng wong. Dadosaken giyone ana ing pasewakan agung ing negari Diwarawati. Wow, sampun kacariosaken duta mijil saking ing negari Ngamarta. Duta-dutane ni Dewi Kunti nali brata menapa dening Dewi Arimbi. Sinten to kaduta wonten ing negari Diwarawati? Atmaja, Atmajane Harya Werkudara. Patutan kenan kelawan Dewi Purangayu. Dinaringan asma Raden Antasena asmane. Dene Raden Antasena dipun utus Kanjeng Ibu kaliyan Kanjeng Eyang supadosa sowan wonten ing negari Diwarawati. Lantaran Bathara Kresna menika dalange para Pandhawa. Lah dene dinten menika Pandhawa murca saking ing negari Batanakawarsa. Lah dene Bathara sing Raden Antasena apa bener Kanjeng Wa Ireng dadi dalange Pandhawa. Lah yen pancen nyata dadi dalange Pandhawa, wayang ilang pun jegideg kae Kanjeng Wa. Menika batose Raden Antasena. Duh, Ger. Putraku Antasena. Ya wa aku wa. Kepenakmu ya nak ya. Anggomu yo sowan ya. Ya, tak kepenak napa? Ada saka Randu Gumbala, ada saka Kraton Ngamarta. Apa sing dadi pangandika pangandikane Kanjeng?
iku pelandange Gusti lawan warangka manjing curiga golek ana guru kang sampurna ana sanjeroning kutha Panaraga Dewa jagat sang yang binatara Dewaya Bathara ora sisik sumendang pinara sakta kang pinarek ana ing ngarsa-ngarsane panjenenganing ingsun kaya dening anakku saka ing Randu Gumbala Nger Antasena apa yoga kanthi Arjuna anggon sowan
sajake kok nyolwedi tegese kadungaren kadungaren oh iya Kanjeng Wa anak riko Antasena ngaturi bekti ya Wa iya ya tak trimo kanthi legawane tunggal ora liwat puja pangestunipun pun tanpa iya tak gegem Wa dadekno jimat paripih Kanjeng Wa apa yoga kanthi raja anggon suwan adoh saka ing kasatren Madukara ngene lho Wa aku Blaka Suta karo Lika ya Lika omong-omongan karo aku Lika aja dura tegese aja gorok aku sakjane Kanjeng Wa ora saka Randu Kumbara ora lah saka ndi nak saka ndi saka negara Ngamarta lho saka Ngamarta iya Kanjeng Wa pancen nyata kono diutus kan Kanjeng Eyang Kunti Nalibrata karo Kanjeng Ibu Nidewi Arimbi diutus apa nak diutus apa diutus ndoleki bapakku Werkudara nanti lah siramu iku sowan mrene ya aku takon karo Kanjeng Wa lah takonmu aku sakit takon karo Dika ya Wa iya sik iki kaya apa Pandhawa karo Bathara Kresna iku apane ya dulur misan aku roh nek dulur misan iku roh umpama lho ame sewu lho ya aja nesu karo aku gak apa nesu karo aku karo putuk ora apa jare kabar-kabare lho kabar-kabare aku gak ngerti aku ngene iki gak ngerti Pandhawa ku dadi wayang sing dadi dawane jare Lika pancen nyata ora sesip apa sing dadi Pandhawa munah lah nek ngono mula bukaning Kanjeng Ibu lan Kanjeng Eyang paring dawuh aku dikon karo Lika sebab wayange ilang kene apa Kanjeng Wa kok meneng iku ya tak pikir lah nek iku dadi dalange Pandhawa mongko Pandhawa iku murca lho lah iku kok meneng ae iya pancen ya kon pun wong ora ngerti kemakalan Kanjeng Wa nek iku gak ngeruh iku mongko Kanjeng Wa Sinalendra Bathara Kresna panjalmane Bathara Wisnu kang ejo wampah manjalma karo Lika iku pangunen-unen lho lah nek Bathara Wisnu garuh iku mokal nyandreng swani Sri Baladewa karena kumapos matalingan Yandodra mongso jalmo Kadyandodra mongso jalmo amcaho Adi kon kakang iki nyambut ananing pusaka kanggo ngusadaning saking para kawula ana ing negara negara Ngamandura Dek mbok enggal pundhutna supaya bisa mulya jati winguni nyamane saking para warga Sentana Adi Kanjeng Wa aku nyela-nyela rembo karo Lika ya iki Antasena napa ngene lho Wa saka rumangsaku Rika Aryana dhisik aku tak tutup ning ngomong-omongan karo Kanjeng Wa Ireng iki apa pun kaya kok duwe kepentingan ya lera dhisik sauntara aku tak ngomong Kanjeng Wa apa bener Rika iku dalange Pandhawa pancen nyata ora sesip semendang pira sabta
anak Antasena. Lah nek ngono ngene wis. Rika iki dina kudu ndoleki Pandhawa. Lah dening umpama Rika ora gelem ndoleki Pandhawa, ana kraton di Warawati klebon telik Sandyapaya lho. Tegese klebon maling, klebon duratmaka. Mbok percaya ya monggo, ora percaya ya monggo. Nek saka rumangsane anak nika Antasena sing tamu anyar. Mbok saka ndi sangkani aku ora sing mertamu ana ing Pendhapa Agung ing negara Dewarawati. Kongkon metu apa? Ya iku sing dadi sumbere perkara. Nek percaya Kanjeng apa, monggo ora percaya monggo. Maksudmu apa? Antasena. Kaya ada didodok karo lanang ning dodoning Kanjeng Mbok. Siramu ngatur kala adi, Narendra ana tamu anyar. Mongko sing ora ana tamu maneh mung kejaba kananku. Aku mbok arani duratmaka. Aku mbok arani maling. Sing dadi maling kuwi sapa? Aku ora ngarani kok, aku gak ngarani. Aku mau ngomong karo Kanjeng Mbok. Sing mertamu iki, mongko sing mertamu iku aku. Sing mertamu iku aku. Yen pancen nyotokonmu pun adi. Iki Antasena kurang toto. Kurang doko ananing Antasena. Antasena. Yen pancen sirahmu ndakpo karo ananing Prabu Balatua. Metu ana apa? Lho, kok sik ta? Aku iki gak lapo-lapo, aku gak lapo-lapo. Kok banjur kok jak metu? Maksud iku, yen pancen nyoto sirahmu wani karo Prabu Dewa. Ndak kok kan Prabu Dewa tak ambi. Ana alun-alun kraton di Warawati. Wadon sirahmu ora metu tak sosok. Lan ku sapa nang wong mbak padhaku kepalaku. Anggonku ngrumpaka sedya maringna pusaka cakra lan Kakang Prabu Baladewa kanggo usada. Usadane kraton dong-dongane dong ketamun siramu nggarai. Ana sumbering perkara. Ngene lho, Pak, Rika iki dadi ratu mbok sing waspada, Pak. Dadi ratu iku aja nganti ngilangno kaprayitnan. Iku nek prasaku lho. Wong ana telik sandi apaya, ana dom sumurping banyu, ana maling, ana duratmaka. Kok para iku meneng wae, slamet ketekan karo aku. Lah umpama ora ketekan karo aku pusaka cakra. Rika paringna lan Kanjeng Prabu Baladewa. Iya yen iku Prabu Baladewa nek bodho. Kok nyatane Kakang Prabu Baladewa iku lan nyata-nyata. Tapi mbok didilok karo mata batin. Aja kok sing
dilekku kanggo mripat lugu aja mripat batin kanggo nono. Wong panjamane Bathara Wisnu kok ora ngerti. Lah banjur terus kaya apa perkara iki? Ngene ya Kanjeng Waya. Nek rika pancen nyata Purba Sesane negara Dwarawati mbok pasrahno karo anak Rikantasena. Umpama tak pasrahno tak ilangane klilipe kraton Dwarawati. Wani karo Kakang Prabu Baladewa perkara wani wis tak niati wis tak kajati. Tapi aku duwe penjaluk. Penjalukmu apa? Pandhawa ana ndi? Aku ora ngerti, nak temen ora ngerti. Lah nek ngono ya tak jarno ae duran moko. Wis saiki abot endi? Rika tak takoni. Abot endi negara karo Pandhawa? Nek Pandhawa rika gelem dodono aku tak mangkat dhewe. Di kono ana keraton. Tak dolane mung dodono panggonane, tapi sebalike Kanjeng. Nek rika ora dodono, nek ana burat moko mlebu menyang rene ora weruh. Aku tak mulih hari. Wong gerak dijak kudu. Lha aku dikakui ya temenan. Ger, puteranipun bapa Antasena apa iya? Iya paman pancen nyata kaya kuwi. Ya yen pancen nyata ngene ya nak ya. Iki dene Purba Sesane negara Dwarawati tak pasrahno karo awakmu. Lah dene Kanjeng wong paring dawuh karo aku. Pandhawa nandya, perkara Pandhawa mengko gumantung saka kanane Kanjeng. Nek ngono karya tak patenane kanane buat moko. Kados ngaten Rama ingkang dumawah wonten kraton Dwarawati. Kanjeng wong dipun tantang kaliyan Antasena menapa boten pejah, menapa boten mati. Anding Yudha kaliyan wontenanipun Kanjeng Prabu Baladewa. Panjenengan kok mendelke pamit mandar-mandar ngajangi Amba kaliyan Raden Antasena Kanjeng Rama. Ger Jaya Samba wonten sing ngadhawuh mundur nak mundur. Aja ngrangkul karo wong tuwa nganggo tawang-tawang tangis, aja nak aja. Siramu ku pangeran pati lho, nak pangeran pati. Nanging kados wis ora kepura nanging mundur. Mengko mundak-mundak ana kedaden siyala wedi kan.
kok wonten kedadosan ngaten wonten kraton Dewarawati. Lajeng ingkang dados sumberipun perkara boten wonten malih. Menawi rumaosipun ingkang putra Jaya Samba. Adi Antasena ingkang dados sumber perkawis menika. Nger Jaya Samba. Aja ndakwa. Liyane ya nak, aja ndakwa kanane adikmu aja. Mergo adikmu iku sanjang tenang. Sapa wani karo sanjang tenang sapa? Ngerteni menapa pun bapa iku dadi dalange Pandhawa. Mulane nak bibimu Arimbiku momani ngutus lan putrane Antasena. Mergo Antasena iku sanjang tenang. Ngerti ya siramu? Ngene kelawan ngono iku gumantung karo anane ku ngerti nek adikku ngerti dudu bocah dadi